Iswan sing ngerbab kuwi men disuwuni iki ayo gawe wis. Jumeneng ya. Paraga-paraganipun. Kula ora tau ngerti lakon ketoprak Mbak Mimin sing ngertos. Pripun supaya dibagi. Ya. Apa? Anu wae, apa Bandung iki ning Prambanan. Nah, Roro Jonggrang. Bandung, kowe Roro Jonggrang, Mimin kirike. Ampun, Mas. Boten ya kula abdine ngoten ae. Elisa ngopo Elisa? Anu ngeten mawon. Reco. Mas Keswan Bandung Pan. Bondowoso. Mbak Mimin Roro Jonggrang, Elisa kalih kula niku Emban. Mbak Tatin lagi paragone turah siji iki dadekke apa ya, Lek? Apa tukang tarik kelir wae ya, Lek? Dadi watu wae. Ora nesu. Ya ora. Watu semono tenan dong lingguhi gentenan. Iya. Ya ora apa-apa ya. Ya mangga jonggrake sapa manut aku sing wangun sapa ya sekali-kali anu Mbak Mimin men piye dheke gegete nek entuk banji piye. Kok dheke dokoh wong dheke apa-apa ki doyan kok. Katon ora muni mbek. Ya. Nggih di anu disiarke no, disiarke tutuk. Oh iya, ya wis. Ya aku sutradarane. Ya. Mangga tutuk. Ampuh takono Mimin kae kok ditani. Tok. Nuwun para miyarsa, atur pasugatan ketoprak Mataram gabungan. Saking Sengsara Budaya. Etoke ketoprake suwe ora tau payu ngono lho. Payu pisane ming klitik. Dalu menika ngawontenaken prahmen ketoprakan. Wondene dapukanipun Bandung Bondowoso katindakaken dening Ki Keswan Dwi Nawa Eka Prasetya Pancakarsa. Wondene Roro Jonggrang kadhapuk Mimin Angga alias Sukimin. Emban dalu menika dipunayahi dening Aprilia Princess kalian Elisa Orkarus Alaso. Wondene ingkang tukang masak. Yes, aku lingguh wae. Takonyo. Enggak aku. Emban angka 3 katindakaken dening Tatin Lestari Handayani. Sugeng midhangetaken lan sugeng amirsani Pedilan Ketoprak Sengsara Budaya. Gabungan seniman saking Ayogyakarta lan saking Klaten. Sugeng midhangetaken. Kene lho biyong rada pegel-pegel awakku kene lho biyong. Dara Putri. Napa sayah saestu to panjenengan menika? Kejaba badanku sayah, atiku uga sayah kok biyong. Oh saya dos pundi dos Abdi liyane. Sik. Oh iki ketoke ra wangun ketoprak iki. Oh, iki omongane. Aduh, saya gedus pundi. empane impor iki empane. Oh iya impor, ya kaya kirek impor. Sliramu Abdi saka ngendi, Dok? Kula saking Sulawesi. Sulawesi seneng melu ing kono segara kene. Nggih, kula remen sanget. Nggih. Kula nderek nggih Gusti Putri. Heeh, pakaianmu sing umbah-umbah wis rampung. Sampun kula pun umpah-umpah nggih wau pulon dicereng. Umpah-umpah pun dicereng-cereng sedaya. Ya becik sing kudu sing nyambut gawe sing tenanan. Nggih, niki dibenake riyen nggih mungkin tak ketok. Aja. Niki idepe parang niki nggih kula benake riyen ben cantik Gusti Putri. Kok Gusti? Ya wis, tak tampa senajan omonganmu blepotan ora dadi baya pengopo ya piye. Nggih, semenuwun ke Gusti. Lemu jangan oseng-oseng pakal piye, Nduk? Pun kula nehi uyah kabeh. Uyahe sak botol lingo pun kula cemplungke kabeh. Kowe gedibal apa jenuh ndaramu? Lah kula nak nggih malah jenengan to. Kae lho engko uyah ngono katik.
dine uyah nang nggon botol kae lah kula cemplungke kabeh. Ya serap dadi boyo pengopo. Sing penting anu kowe sing penting tetep latihan sok men dadi le masak dadi enak ya, Nduk. Nggih, Ndara, nggih. Anu lemu tetek payu piro, Nduk? Alah, wau dalu niku sewengi mbetet udian, mboten enten sing jamah blas. Enek wis tuwek gak nggo jengki nika. Mula gaweanmu kuwi dilongi kaya sedulur-sedulurmu iki. Ya ora tetek wae. Saiki ngene, liburan atiku nduk lagu napa sithik wae sing cendak kira-kira sing men atiku seneng sliramu jejogetan kabeh. Mung ngurangi rasa sedihku ngono lho, Bi. Oh, napa panjenengan nembe nandang Sungkawa napa pripun to Gusti Putri kok awet wau kok kudune kowe wong telu ngerteni kabeh to, Biyong. Yen mono segara lagi kateman kraman saka pengging. Kabeh momego pokal gawene Bandung Bandawasa kok. ingkang sareh Gusti Putri nandang Sungkawa niku kenging ning ampun keladuk mboten sae. Kancaku ya mung kowe tetelune, Biyong. Ewang-ewangono ndedonga muga-muga wana segara enggal tok pepadang ya, Biyong. Jenengan kenging napa ta? Oh, kowe iki dadi mbat kok Bentuk tentane ora sprene ora paham. Mban semene iki dibagi. Lah aku ora ngerti Kae aku nang ayu. pawon ya. Nggih. Ayu ning goblok. Nggih. Iki ora iso omonge ora tetek kae ayu ning bosok kupinge. Bener kuwi. Aku ora ngerti lah, aku kan bendina meng nang pawon terus ubek-ubek ketel karo lajan kok ya ora ngerti kabeh. Ngene lho, Biyong, senajan kowe kabeh iki jejering abdi, ning kudu melu mikir kahanan negarane awake dhewe wana segara kang lagi katekan kraman saka pengging. Bendaramu ya Kang Masku dipercaya dening Bandung Bandawasa. Akeh kawula kang tupes tapes tanpa tilas, Biyong. Ewang ngono ndedonga rasane pringatiku, Biyong. Mudeng kowe iki mudeng ora? Embuh iki. Lho lah ya bodho ki ya. Piye to? Di ngapunten Jenengan nangis terus niku ngapa? Nganggo basa sing gampang tok ngerteni. Kowe iki jongkok. Kang Masku dipateni. Mudeng to, Kang Masku dipateni. Bapakku dipateni. Kratonku wana segara kuwi wis ndontek kawulaku. Lek gawe Rajapati iki ora ana liya jenenge Bandung Bandawasa. Tekan kene mudeng apa ora? Mudeng lah jenengan kok nangis ngapa? Jenenge bapakne mati, masne mati, negarane mau sak macet ora nangis. Aku ya melu nangis. telat bau. Apri. Lah ya piye? Lek ku tetar tak tanjake. Piye? Delokan. Apa? Kayak langsung rusari teh. Basan mbok ngenekke trum lakune mekekeh ngene. Lah ngapa tah? Lah ngapa piye? Nek sing brontak kuwi. Oh alah ngoten niku to Gusti. Saiki liburan atiku, Biyong, men dadi bunga atiku. Paling ora iso atiku nglalekke perkara iki sawetara wektu, Biyong. Ayo do nembang iso ora? Ayo nempang kabeh ya. Kowe tukang masak yo mosok ora iso nempang yo kabeh. Iso. Apa nembange? Gandeng Gustine iki rada sedih pangkaliye. Ayo kita menyanyi. Ayo kita Nyekar tembang. nembang. Basa Jawa. Mbok yo mesem ngono kan. Nggih, Ndara, nggih. Nganggo joget ya, Biyong. Ya Nggih. nggih sendika dawuh. Niki mengke ben kano iki. Kata-katane bener nih, intonasine sing kleru. Ayo. Jenengan joget mboten, Ndara? Ya aku melu seneng ayo kok mbok menawa cara penggalihku ya. Nggih, Mbak tumut nembang mengke Mbak menawa terus njuk seneng atine nggih. Iya, Biyong. Ayo. Yo. Ayo. Capcus Cin. Mbak yu mesem rangut pedae apa? Mbak yu guyu susah pedae apa? Lancelokku tetap kok ing janji aja emang aja tansah suha.
Kados pundi raosipun panjenengan Gusti Putri? Matur nuwun ya Biyong paling ora wis pating panglipur marang rasane ngati. Sampun sekedhik caos panglipur kagem panjenengan mugi-mugi ana ing galih pun boten sah dipun. Galih. Menika sinten Gusti Putri? Sinten menika? Biyong. Ya iki menungso murang tata Bandung Bandawasa. Sinten menika? Bandung Biyong. Niki po sing mateni bapake jenengan. Siki sing mateni aku. Iki. Oh, tak tandangane ngene. Sabar. Emang aku Biyong. Sik. Kowe iki ora wedi. Lanangan apa? Iki sing merjaya kadangku sepupu. Ya iki. Menika Ndara. Hei, kowe bondang. Bandung. Kandung. Aja wani-wani nyerak karo Gusti Putriku. Nyekel mek ora iso. Kowe kok dadi kaya mangkono? Kowe bisu apa piye kok ra Gek omong. Aku bingung wong papat iki sik jenenge Jogranti. Iki jenenge Jonggrang. Aku ngapa? Modar kowe. Kowe sing mateni bapakku ta? Cocok ora? Kowe njaluk apa? Hah? Cocok. Cocok piye lah aku bapakku mbok pateni lho. Kowe genti tak pateni tak tusuk genti lho kowe. Weh, Wale. Kowe ngopo? Kok kowe kan nusuk ki apa duwe gaman apa piye? Kok mangsaku. Cilih ndekmu no. miturut kabar sing tak tampa, kuwi Jonggrang ki wonge ayu lencir kuning. Ora kaya babon angkrem kowe kuwi. Lah nek penemumu Jonggrang ki sing endi? Coba pilih. Sing endi jan? Kira-kira. Ketoke sing matuk ki. Lah tenan to, Mas. Ya. Makan. Bener. Bener omongmu, Mas. Aku Ya, Jonggrang. bener Jonggrang. Aku Jonggrang. Jonggrang ora cerongo. Jonggrang ngetek. Bandung menang banyak. Bandung menang banyak. Menang ro banci. Nyoba kowe sik nganu aku. Aku lho. Kene nyinceng. Ya aku Jonggrang. Arep ngopo kowe Bandung ngomong tak ladeni. Modar ora. Aku Jonggrang Bandung. Piye cepet Madura. Kowe iki dawane Bandung kok Anoman. Diketek iki lho. Stop kabeh. Aku pengen ketemu karo wanita sing jenenge Jonggrang. Gusti Putri. Gusti Putri. Rara Jonggrang. Petosi. Mang. Waduh, anggun. Sok cantik. Sok cantik. Mlakune kaya cacak lumpuh. Hup, Cucuk lampah. Cacah lumpuh. kowe sing Cucuk lampah kok cacak lumpuh. kowe sing jenenge Jonggrang. Iya. Bandung. Aku kangaran Jonggrang Bandung. Aku kangaran Jonggrang. Wong tuaku tak percaya. Kowe wedi kok. Kadangku sepuh tak percaya. Lho cangkeme iku lho. Gusti. Gusti Putri kok tadi. Lah piye to? Aja diketoke aslimu. Oh iya. Anu saking menderitane Kang Mas diperjaya, Kang Mas dipateni saking mendongkol. Ya rasa dadak mecicil-mecicil ngono ya. Aja ampun ngaten iku lho Gusti. Nek Rara Jonggrang niku ki Bandung. apik. Diton nggih getone kok aja terus kaya mengkono. Lekno mripatmu, Tak kok leak. jerengen kupingmu. Bojomu muni matane. Bojomu. Awas.
Iki jonggrang kang tok goleki Bandung. Bandunge tresna karo jonggrang. Jonggrang. Kowe wis ora iso suwala apa-apa meneh. Saiki negaramu wis bedah. Prabu Baka wis tak pateni. Banjur kowe ndek karep apa Bandung? Piyong aja dadol aku wedi. Awat-awate Gusti Putri. Aku wedi ana garuan kancan. Aku wedi nang kene. Garukan. Nanging bareng aku weruh pasuryanmu, Iya Bandung. rasaku ya ora ana wedi nek ana tukul katresnanku. Tukul cah lor desa kono. Ora semdono lho tak. Wantil tenan lho. Bandung. Kudune kowe melu mikir Bandung. Waduh. Nek sedakep kok noprae nganggo sedakep bareng. Dompo. Kang Masku wae tok percaya. Kawulaku wis entek mergo tok pateni. Wis gawe untran-untran raja patek ing Wonosegoro. Kok aku bakal mbok pundhut garwa ki? Nalarmu ning endi? Gandeng para kawulamu wis mati kabeh. Kowe rabi karo aku gawe meneh sing akeh. Piye to Biyung iki kok ganas banget kok. Ki Bandunge pekok awe. Apa ngono Biyung? Lah piye karepe piye wong ora gelem kok dipeksa ngono lho. Pokoke yen kowe gelem abdimu tak dadekake selirku. Ra sudi. Aku gelem. Aku gelem. Aku gelem. Ayo, lumayan ki mbane kowe ngopeni banci BI kono. Ayo iki. Ora apa-apa nggo tambah cilik ora apa-apa. Goleke ciyu. Bandung. Piye? Sing gedhe pangapuramu ya Bandung yen aku ora bisa kaboyong ing pengging. Mergo tresna menutu saka ati kang suci Bandung. Mula kandhega cukup semene wae Bi. Mesakno abdi-abdiku ya keweden karo kowe Bandung. Aku wis prasetya ora bakal srawung marang wanita, ora bakal ngrabeni wong wedok kajaba ming sliramu wong ayu. Sok cantik ya kamu, nggak boleh sok gitu. Agak disenggole perabot kowe srono rene. Ya, jonggrang ya. Ora Bandung. Kowe bakal tak buktekke ora-orane kowe bakal tiba ing kasur babon ning bakal takluk wale. jurang. Wale. Tiba ning Padacuri nanging kowe tiba ning kasur babon. Ora-orane kowe tiba ing Padacuri nanging kowe bakal tiba ing kasur babon. Jonggrang. Bandung. Sedumuk bathuk senyari bumi. Aja kumat meneh, aja kumat. Sedumuk bathuk senyari bumi bakal tak kukuwi Wonosegoro Bandung. Kuning. Eko gandrung. Kuning. Heeh. Kuning. Kok kaya wong swara wong rondo ya Biyo? Ayune wong kuning. Biyo aku wedi. Aku rong tau kambon lanangan. Alah. Sok cantik. Kuning ira cici. ngasarke purada Aja cakak-cakak. wong kuning Kurang mesra. adine dewe Bandung. Gusti Putri kok aja digrayang, ora rangkepan soalé. ora langsung ngono kuwi to, Grang tak gajul tenan. Saking wedine karo kowe kok Bandung. Laledung wong
caket-caket. Dedek takut. Apa, Bang? Mbok sesuk klambine iki dikumbah. Mambu bajing e. Lah wong kowe sewan kok. Ndang sareya ing pangkon mami. Rasuti kon ning turu ning pangone kono. Nyawange gila aku gila. Dhuwurku manukku. Apa kuwi? Manuke sapa? Manuk Gudawa. Oh ya rak medhot nek manukku piye? Salah ya. Kowe wis kono tandang ngono wis pengalaman kono. Panjenengan mawon mengke nek keladut Dhuwurku manukku dawa. Ha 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 ha. Abang netran nipun. Kowe langsung dijegal wae. Ayo gulanggon. ning sor jembatan kae lho Mas sepi. Aja nucuk. Nucuk apa ya? Lali, Pak. Lucuk anu bun-bunan. Bun-bunamu apa? Nucuk mata panyucuk sawap-sawane wong kuning. Aku ya wedi. Kulino trauma kok apa Kareben gelis nendra Biung Pripun Gusti Putri? kanggo cara alus Bandung kasunyatan ra gelem bali ana ing pengging. Nggih. Munggo egomu piye, Bang? Ngeten kemawon. Kene, Ban. Ewang ana ngenteng-ngenteng pikiranku ya. Iki urusan wanita. Urusan wanita. Nah, ngeten kemawon. Piye, piye? Panjenengan nyuwun bebono. Totoke gelem, gelem. Jenengan tok-toke purun. Nggih. Terus kan ndamelke bebono Candi Sewu sewengi kudu dadi. Saiki monggo nampik cara alus. Iya, Dek. Candi Sewengi. Sewengi gesut. Sewengi kudu dadi. Muga-muga ora kasembadan lan badar. Piye Jonggrang? Bandung Sakwise sliramu krungu swaraku terus apa aku iso ngigutake atimu? Bandung Bandawasa wong bagus. Hai, Kok ngono lho? seneng aku. Sejatine aku go nandur rasa tresno marang sliramu, Bandung. Nanging jalar kabeh mau kawengku diningkahan. Satemah ora bisa kelahir, Bandung. Santai wae Bandung iki santai wae. Mak bar mangan batang apa kowe, Grang? Seng. Bandung, Piye? mau mung etok-etok aku mung klewo-klewo kok Bandung. Sejatine aku uga nandur rasa tresno marang sliramu. Dasare kadangku sepuh ya wis ora ana. Iya. Kratonku wis bosah-basih kaya ngene. Mesine aku kudu duwe senopati kang besok bakal ngrenggani ana ing Wonosegoro kene. Banjur? Aku gelem dadi bojo. Kaget aku. Rumangsaku kok. Saking senengku. Seneng ya seneng ning aja kaya ngono to. Yo saiki langsung manjing tilam sari. Kosek-kosek Bandung. Aku gelem tok pek bojo ning aku duwe syarat utawa bebono. Bebonomu apa? Aku njaluk bayi cacah 1000 sewengi ku dadi. Bayi lho bayi. Candi. Candi apa bayi? Candi. Bayi apa? Apa kowe ora ngrusake dalan? Nek bayi mengke telake Sewengi jenengan 1000. rusak. 1000 lho. Kleru Candi Bandung. 1000. Aku njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago kluruk Bandung. Iso tak ugemi Candi apa kang cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago kluruk. iso tak ugemi yen to aku bisa minangkani apa kang dadi pamundhutmu.
Iya Bandung, wektu dina iki aja wedi kangelan enggal dipanangkani. Jaluk donga pangestumu, Yayi. Duduk. Sik iki kentokane kleru len uduk e. Lumbung sing tak tutuk. Duduk. Iki apa? Duduk. Nggih wadya demit mboten. Kowe semedi gitu. Biyong tetelune. Nggih, Gusti Putri. Sakjroning Bandung Bandawasa ngupaya gawe candhi cacah 1000. Nggih. Kowe padha nuthuk lesong lan apa wae ngurip apa dimen jago-jago padha kluruh satemah badar lan ora kasembatan Bandung upaya gawe candhi ya Nggih, Gusti, sedikit dapo. Ora domong wae. Diskusi kok. Diskusi. Lah semedi ya. Yang semedi kok terganggu. Ayo para abdi Ayo, dalem ayo, ing ayo. papan kene padha nutuki lesung. Dimen jago-jago padha kluruh. Tok. kok jegok bareng Kirike ya tangi kok. mandek Bandung. Piye Jonggrang? Kaya tembungku sekawit. Sadurunge jago kluruk kudu tok lerene anggone gawe ngupaya candhi, Bang. Yen tak rasa candhi ki wis Ya. Wah, sorry iki kibote kepejek. Toprak nganggo keyboard bareng. Lah swara angin saka kibot kok. yen tak rasa candhi ki wis genep 1000. Yen ra percaya coba hitungan. Coba hitungno Biyong. Coba Ayo, dihitung ya. Setunggal, kali, tiga, kawan doso, kali likur, kawan likur, sekawan likur. Kok bar kawan dosa kalih likur iki bar kawan dosa setunggal kok kalih likur. Oh, ra iso ngitung, kowe wae ngitung. 300 dados 600 wonten sisih mrika 390 wonten wingking 99 kirang setunggal Gusti Putri. Lah, mung Coba ngitung bener, balik nono kowe. Ayo mbancing rada bodho ki sosok hitung ora. Aku ora iso ngitung lho. Ayo. Kono mau 300 gawe candi menungso. Toh, kene candi wiyaga 300, 600, kae candi gong ki pira kae cacahe akeh banget. 300 Candi gong. Kuwi candi dalang kuwi siji nyengil kuwi. sok cantik. Candi sindian iki cacahe ming Kemewan. Dara kira setunggal, Dara. Piye, Kowe Mbak? iso ngitung apa ora kowe iki? Kowe iki utang kowe lali apa meneh ngitung kaya ngono? Mban sebelah kowe iki piye? Bener ora leh mu ngitung. Balenono meneh. Jenengku sebelah to. Mbok sing ngaku. Wis gak diitung. Aku terang 1, 2, 3, 999 kurang 1 Gusti. 990. Gusti ning ngeyel kok domongi. Bandung. Bareng tak hitung karo abdi kunan aku dhewe baleni meneh kasunyatan candi cacah 1000 kurang 1. Ora iso. Ateges badaran ora kasembadan Bandung boyong jonggrang ana ing penggih. Kabeh iki mergo saka culikamu anggonmu bakal ngakali aku. Kok culika piye ta? Ora culika kok. Iki wayahe urung gagah tenjang ya, durung esuk. Nanging kowe wis nuthuk alu supaya jago-jago padha kluruk. Ngapunten. Apa nuthuk apa, Bang? Ngapunten Bandung. Ngapunten sik lho niki jem rumiyin lho niki. Lesung ha. Disawang kok ora penak ngono lho. Nah, kok kaya nek sing nyengkal. Lesung ya. Lesung. Heeh. Bandung. Tak dadaki Bandung kanthi carana alus kowe ra gelem mundur. Iki tak rekodo ya pancen kabeh mau wis tak jarak. Abdiku kon nutuki lesung dimen jago-jago padha kluruk. Yen to mangkono genepe 1 supaya genep 1000 kowe Jonggrang. Kapok kowe. Kok kapok piye Bandung ki melu sedhe kok kapok. Oh, Oh, lah piye kan? Gusti Putri dadi recak atos kabeh. Atos. Coba ngene, coba dites saka dhuwur. Iya, heeh. Atos. Coba diilik-ilik. Atos. Ora iso guyu.
gamelan. Getuk asale saka telo. Emban. Piye Bandung? Iki bendaramu. Lah kok dadi kaya ngene ta iki Bandung mbok kapake lho. Lah piye to Titi? Jonggrang. Aku jaluk ngapura ya. Ya. Jaluk ngapura ya. Lah Gusti Putri panjenengan kok dados Alah. Golek kesempatan Gusti, kok dadi kaya ngene iki gek kepiye ta iki? Gusti, tangi Gusti. Gusti? Gusti. iki wis dadi reca Gustine ak dhewe. Men. Lara jonggrang kok men. Wis ya. Gusti Nara. Apa kuwi? Ora obah. Biasane nek dadi apa kae? Ah wis badan. Rampung modal ora kowe. Kene ketoprak wedine terus sempritan. Wis rampung. Wis rampung ora nganggo tuyul-tuyul barang sing. Ora gah aku. Biasane ngono ki diambung barang lho, akeh ta dadi reca. Reca ora apa-apa ambungen. Ora ngaruh ah. Lah ya justru ngono kuwi reca ora apa-apa. Aku ngambung kowe ya. Kowe iki ket mau aku terus lho kowe iki. Kantel ye. Aduh. Bocone lo didelok bocone lo. Ki langsung besengut. Piye? Nek ngono iki piye? Aja tok kei lawang. Ah, wis rampung ki dum-duman bayaran. Dum-duman Hasil honor. tiket. Ayo mlumpuk. Anu toprak tobong kok. Toprak. Antri. Sing ngarep jonggrang sikil. Nah. Bandung Buri, Bandung. Dewe Bandung Bandung Buri. Ketoprak ki nek ora ana sing ayu-ayu penonton sithik. Lah ya ora. Ayo, Bang Buri Bang. Dok. Ladies first. Aku ngarep apa aku ndak adi nganu kuwi gah. Bang Buri ini Bandung. Jonggrang 200. Matur sembah nuwun. Mbane piro 500? 500 gua blak. Oh gundulmu atos. Ya kan emban ki angel. Atur nuwun nggih, Pak. Terus apa? Kuwi Empane impor. Hah? Empan impor. Maine impor tetep padha. Oh, tetep padha. Terus Kula. Apri 200. Yes ya. Kirane pertama mesti oke. Mengkari 50 iki. Hasil tiket iki mengatakan seperti itu. Tiket. Lho, payune ketoprak tobong iki tiket kok. Heeh. Entek go operasional. Wah 200. Kene sing kuning-kuning 50. Pak, iki mau ora nganggo lanang wae dadi kok. Lho kan kowe wis diambung barang wis menang banyak. Ya wis iki sutradara iki tanggung jawab pimpinan ketoprak. Cukup wis niku. koditku dhewe 50. Dadi 100 wis apik. Gelem Wes ditempo. Kurang. Gelem apa mah? Wah nggih pripun nggih? Lah ya wis ora apa-apa lah. Lah, kene ra ora mulai dadi Bandung ya ora apik kok. Oh niku cek kuwi. Pisan. Endi wis ra ono kok. Loro niku lho. Oh iki mau teke sapa teke si Lawar Jafar mau. Fajar. Aduh, iki wis ngapoke penanggap iki. Ngapoke pemain. Kok ngapoke penanggap iki? Wah iki iso nak nyomesake engko ndak. Nyembah sik. Wis ora apa-apa. Sah 200 sesuk bengi main meneh. Lakone ganti. Apa ya? Napa? Lakone napa? Dawil kasut. Anu juar manik dawil kasut. Dawil kasut apik. Patih dawil kasut terus seneng darane. Ning ketoke dadi yuyu kangkang ya patut. Patut apa patut? Ayo. Oh iki ketoke pamitan pemain nek sarep mulih ngono kae. Ayo pamitan. Pamitan siji-siji. Nah, karo aku ya pamitan siji. Nek aku ora gelem mambu jiji aku sorry. Kudu. Aku dune sing ngene iki kono kok kowe sing ngene. Hah? Sing ngene iki kono. Lah wiket mau to? Matur suwun Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mbak Mimin, Mbak Apri yo nak teruske dhisik critane. Yo.